nggih matur gunging panuwun. Matur nuwun. Menika pemundutan lagon Mbak Agnes sampun lenggah rumiyin. Oh, nggih. Niki pemundutan liyane si pirang-pirang kanca penyanyi pesinden sing urung jumeneng ngaturake lagon ya pirang-pirang. Nggih. Urut sewise mau Bu Wiwin ngaturake Uler Kambang, terus karo Mbak Raras, Mbak Yesi mau ngaturake Gelang Alit. Giliran sing durung sapa Mbak Agnes? Niki wonten Mbak Karmila, wonten Mbak Nur, wonten Mbak Nurul. Telu. Ijen. Ijen. Diaturi jumeneng. Nggih, lagune napa mawon nika? Ya sing arep turu ngadeg sapa disit? Niki sing ken ngadegrin. Sing lagi ngantuk jajal ndi? Nyontak ndelang. Oh, Nur Pak Dalang. Sing lagi ngantuk. Nur ya asal mpun barek niki ngantuk sejane Nur. Pokoke. Lah kuwi mbok barang mambu sega goreng ya menyah. Ya Nur dikancani karo Mbak Karmila sing gawe. Terus e kan dikancani Mas Nanang niki enten. Oh. Arep karo Nanang. Kok badhe duet nika? Mboten diyo duwe diyot duwe put. Dilipur. Men ora kerantaran dala. Pumbung niku sengagem wiku jarku. Gagah. Pokoke gagah duduk nang ben lagi. Ya wis Mbak Nur arep ngaturake lagu napa? Sing kira-kira bisa gawe lejar penggalih. Nggih. Arep duet karo Mbak Agnes ya kena. Aja nguber welase. Niki kaliye kali Mbak Karmila napa Mbak Nur tok niki? Ya wis Mbak Nur bae. Mbak Nur mawon nggih Mbak Karmila mengki. Ora ketang. Sepadang sepenginang ora ketang segongan wong sing aran. Niki pun disiaraken tok Banyumas TV. Lumantar Banyumas TV. Eh si Nur mbok arep kirim salam. Kirim salam nggo mertuane. Kaki bujel. Lah niki kan mantune kaki bujel niku teng Banyumas niku. Jan. Sing apa gada Sanggar Kamajaya. Iya. Eh, setunggal lagon monggo, Mbak Nur. Monggo Mbak Nur. Ora ketang mung sagongan engko Mbak Karmila sing pungkasan terakhir. Aja nguber welase. Ning sapa, Mbak? Dienteni welase malah iki aja nguber welase. Oh, dienteni. Ayo. Monggo.
Mas diaturake lagon Pedro. Nggih, sarengan kalian Mbak Nur lagonipun. Aja nguber welase. Aja nguber welase. Ya wis. Malah jare sing ngurusno aja nguber andane. Ajur-ajur kok ingin seranda sapa jane kok. Lagune iki cocok karo swasana, cocok karo sing nembang. Oh, suasana hati. Jadi ekspresi ya. Penjiwaane iki wis pas. Jan, pokoknya pas. Angger lagu kok sesuai dengan hati Pak. Nah, pokoknya pas banget ekspresi ini. Pas banget ekspresi ini. Ah, lanjut ya pun Mbak Nurul. Mbak Nurul. Pamundutan. Nurul Suseno. Sabi saya ojo nguber welase iki malah sing lagi berkobar-kobar dalam asmara. Asmara. Lagune asmoro. Jadi usah disepot sih, ngap nyepot kowe ya siapa? Bujone sore gerem nyepot. Lagune asmoro. Moko sing bukasan Mbak Karmila. Anjing. Oke, wis setengah papat ngejam papat bubar. Ya. Lagunipun asmoro. Asmoro. Anjing. Monggo Mbak Nurul. Langsung bungkus. Musrik dados musik. Oh musik ya. Apa mus ganti Pak Dalang? Ganti. Pucarku musrik. Ben musral musrik terus musik. Karo si samriko ugi didukung kalian Joko Tarub Entertainment. Joko Tarub Entertainment. Ingkang wonten Jalan Munggur Barat nomor 20 Mertasinga Cilacap Utara nggih. Oh Mbak Agnes karo Jakarta Ru. Oh nggih, ampun wae kula, ampun lunas kula. Nggih. Lah kae bawor. Lah iya mak nyong metu pungkasan nyong cocok karo sinden sing pungkasan sing arep nembang Mbak Karmila. Sing ginu-ginu. Kowe arep ngajari lagon bawor. Lah iya. Sing nembang Mbak Karmila lagone anu napa? Pacobaning urip. Pacobaning urip. Pacobaning urip gek Nes Agnes. Oh nggih. Pacobaning urip. Ya sadurunge gara-gara rampung mbok menawar salam iku. Nggih niku. Anu Agnes jajal karo Karmila mbok arep ngatur salam. Niki ngaturi salam kagem keluarga besar Bani Candrantaka. Anu apa kowe? Bani Candrantaka. Oh Bani Candrantaka. Nggih wonten binangun mriku sing ngenjang panjenengan tanggal 17. Oh iya 17 munggah gunung binangun ya. Nggih live malih terus niku. Ah iya. Live meleh nggih. Nggih pokoke. Ana hadiah mbok lho. Oh enten. Bahkan karo Jakarta Rup ya mesti ana hadiah. Pokoke ngerenten Jakarta Rup wah pokoke. Iya iya. Lah niki sing nanggung kula kan Jakarta Rup.
Tanes mbak boten teng suruk ning Binangun nggih. Binangune dudu Binangun Kruya, Binangun Banyumas. Niki ngapunten nggih Rama Semar. Kepripun? Niki suarane kula sek es. Oh alah, niki didoli niki terus didol. Ya alon-alonan ora apa-apa ngono didabing karo Agnes. Oh Agnes ge allround. Lah pokoke kuwi bisa suara wadon, bisa suara lanang, bisa suara motor, bisa becak ya bisa. Lah napa mawon saged kula? Eh iya. Sing mboten saged setunggal tok jane kuwi. Apa kuwi? Nyarutang. Lagu lawas kuwi. Karo jujur ya, ngger jujur ki mandan angel jere. Jere timan maksude lho. Iya, iya jajal dilaras. Pacobaning urip salungan mantu gedhuk il mesor maseno Oh,
sampun damar mancung cinukep cukup semene bae dole nolo gareng Petruk Bawor lakone Sidowo wektune wis cupet ning kudu rampung iki pepundenmu Pandhawa lagi nandang duh kita nyatane Ndara Brata Senaka lagi nandang sakit mulayu enggal tumuli sawang ngabiyantara ana ngarsane Ndara Brata Sena ing Jodipati aya ramane yo kyaine lha iya ramane aduh Kaki Semar aja lunga dhisik aku keng teko nang ngarsane Kaki Semar Kaki Semar aku Antasena Kaki Semar Soroteng pandam somono kedua kugek-kugek anak sapi sandulito mel-mel lagi ujuk-ujuk anak bocah mencungkul bocah nom kena diarani bocah tugelan bocah kono sunguteh kaya orang baik iya ramane sapa sih kaya ramane lah sapa sih kaya ramane Kaki Semar sak anak-anake ponokawaning Pandhawa. Aja kaget, aku kengaran Antasena Kaki Semar. Kowe Antasena. Lah kowe bocah ngendi? Aku saka dasaring samudra, saka ing kayuwangan samudra suci. Saka kayuwangan samudra suci. Lah kowe anak-anakaning sapa? Aku putune Kanjeng Eyang Sanghyang Baruna kang pinutrake saka Kanjeng Ibu Urang Ayu. Lae. Biyumu Urang Ayu. Iya Kaki Semar. Mengko tekaling-eling. Zaman semono bubaran lakon Dewaruci. Pancene Ndara Bratasena kuwi banjur nyecep ngelmune megura nang ngarsane Eyang Pukulun Sanghyang Baruna nangkanana bocah wadon kengaran Dewi Urang Ayu. Lah kowe kok ngaku anake Dewi Urang Ayu bapakmu apa sapa? Kanjeng Rama Werkudara ya Kanjeng Rama Bratasena. Kowe anake Bratasena bendarane. Menangi jaman edan ewoyo ing pambudi arep ngedan ora tahan yentan melu hangelakoni boya keduman mele kali keren wekasane pun dilala kerso Allah bejo bejane kang lali si bejo kang eling lawan waspada ya ramane nyekelingan jaman semanan derek Ndara Bratasena manjing samudra merguru karo Sanghyang Baruna nang anane bocah wadon jenenge Urang Ayu. Iya bener Kang Gareng lha inyong bae kelingan nalika semana runtang runtung Ndara Bratasena karo Dewi Urang Ayu nganti garbini jarek nganti meteng
ning daerah Bratasena terus kondur ning kasatriyan Jodipati ning Galwetengan pesen daerah mana pesannya kelalen porari karamane iya takaling-eling nalikane arep kondur darah Bratasena ki weling karo garwane urang ayu sing lagi ngandut jabang bayi mengkoleking jabang bayi mijil kakung kon dijenengi Antasena doro kulontosena Dandaran Tasena wis gede ya jan wis gede kok blongor-blongor dorong Tasena yo kaki Semar nolok haring Petruk Bawor aku antuk pitu duwe soko Kanjeng Ibu Rangayu aku kok nemoni kaki Semar nolok haring Petruk Bawor lan dorong Tasena ki keparenge sedya badhe nopo ngawuh Sudarmo kaki Semar suwe aku wiwit lahir nganti tekan sprene durung tau ketemu karo bapakku Rama Werkudara. Aku kepengin takon, aku pengen ketemu karo bapakku Rama Werkudara. Lae. Arep takon nanar ketemu bapakmu Werkudara. Iya Kaki Semar, aja kesuwen. Iki bapakmu lagi mriyang. Mbok menawane kowe pinangka kanggo sarana, bisa malu yake bisa mari wong tuamu srana kowe, Ndara Antasena. Monggo tak derake sowan ngabiyantara ngarsane Ndara Werkudara wong tuamu ing Jodipati. Iya Kaki Semar tak derake. Ayo nolo gareng Petruk Bawor. Monggo. Dorong Antasena piye Kaki Semar iki gandeng wong tuamu Werkudara ki lagi nandang gerah ora prayoga mengko ngertekan karena ki grudak-gruduk apa maning kowe mung kepengin temu apa maning kowe mung arep takon dadi aku ora dikeparengake mlebu ning kasatriyan mat apa kuwi Jodipati dikeparengake ning mengko ndeleng situasi kondisine kepriwe iya PK aja kaya kowe aja bareng-bareng wong tilik wong meriang ya aja bareng-bareng apa maning ki ana perkara kepengin ketemu karo ramane lah iya PK kepriwe ya reng tapi kaya kau nunggu nang jaba apa kepriwe lah iya ndaran Tasena karo nyong apa karo gareng karo apa karo kantong aja kiri-kiri melu mlebu dajal nunggu nang alun-alun apa kepriwe oh iya cocok yo aku manut karo kowe wor manut karo kowe reng
Dawa ingkang kedawa-dawa ingkang mapan wonten ing kasatriyan Jodipati Basan Kaya Brasanta ing kalinglingan Hima Raden Werkudaraya Bratasena ing nandhang gerah sampun pikantuk Trimadya Candra gagang aking ponang ragane Bratasena senadyan sapranane ngusada madal salwiring jejampi dahat sungkawa ing garwa Dewi Arimbi ingkang kinarubyung dening para kadang Pandhawa kawistingal ingkang arai Madukara Dyan Harjuna miwa ingkang putra Pringgondani Raden Gatukaca Datan Pantara dangu tumuli rawipun ingkang Hyang Resi Kumbayana manggono geo kaacaranan rawipun Risang Mahayogi Begawan Durna suka ngerawe pone yang turno pucuk Arimbi iso Sariyo Parata Wekasan Miwa Eko Tono Wisanggeni Moyo Wisanggeni Moyo Wisupradipto Ong Nyaturaken sugeng rawuhipun Eyang Durna pucuk lole-lole bleguduk monyon pridandil buntutek isok Arimbi iya tek topo pangestu kutampanono kula ugi ngaturaken suwing pangabekti Bapa Pendhita Durna Juna iya tek topo karya leganing nala kula ugi ngaturaken suwing pangabekti Gatotkaca ya tetuku tek topo Arimbi kepiye kanane garwamu ya putra sismaku Werkudara ya Bratasena nuwun pangapunten Bapa Pendhita Durna saya dangu menika mboten saya mentu mboten ical sukertanipun ing malah saya ndrodo kados pundi menika Bapa Durna kados pundi murid paliyo jati ingkang garwa kula pun Bratasena aja kuwatir pun Bapa Prapto adosa kowing ngestina adosa kowing sukalima bot-bote pun Bapa ki tresna karo murid siswaku Bratasena mula tak jal kulila ikhlas ing atimu Arimbi pun Bapa bakal paring usada murih paliyo jati ingkang garwamu ya anak siswaku Bratasena sumangga menawi mangkaten matur gunging panuwun ewang-ewangena maca wirid donga lan puja mantra pun Bapa ki wis nggawa banyu pinangka kanggo sarana iki mengko kanggo diunjuk utawa diombe karo Bratasena muga-muga bisa waluya jati-jati kemah wae Thank you.
ngono to wau pendhita Durna sampun majeng cecaketa ingkang Raden Bratasena ngasta toya binangka kangge lami samudana isinipun menika dijampi kangge sarana waluya jati ingkang putra siswa Werkudara ning nyatanipun menika isinipun daru beksi isinipun menika racun ing pangajap supaya Werkudara ora mati ning tumekaning pati tumelika unjukaken wonten raganipun Bratasena dening pendeta Durna. Bocok lole-lole berguduk monyor-monyor iki garwamu wis teku sadani mawa sarana toya suci tak pundutake saka pitung sumber siang bantaran ratri tak wacake wirid puja mantra tak sumunake ngarsaning pangeran iki dayaning banyu suci iki alon-alon ora cepet mari ning alon-alon mekaten Kanjeng Eyang Eyang Pendhita Durna iso ning kejaba saka kuwi pun bapa bakal matur karo kowe Arimbi Janaka Gatotkaca yektine Bratasena nggone nandang lara iki ora mung mergo saka penyakit lumrah ning iki diganggu karo bangsaning dedemit bangsaning gaib iki ana sing budha ana sing gaib wonten ingkang ganggu gawe dateng Kang Mas Werkudara wonten ingkang ganggu damel dateng Kanjeng Rama Werkudara Gatot iso iki ora baen-baen sing ganggu iki klebu demit ya kowe sing ngarane demit srenggini saiki demit srenggini iki lagi nang alun-alun anggere ana menungsa wujud tugelan separo wujud menungsa ana totok lan capite kowe genah demit srenggini sing ganggu bapakmu Werkudara Gatotkaca wah kurang ajar mekaten bapa penemban Durna iso Janaka pengendi kengadawu kejaba saka kuwe pun bapa ki teko mrene kejaba tilik karo Werkudara lan maringi jejampi karo si Werkudara muga-muga enggal waras iku go bakal matur ketiwasan Janaka ketiwasan ingkang kados pundi Banawati kenging menapa digondol karo maling patih saka ing negara timbul petaunan ditya kala bintulung gondol karo Banawati kurang ajar kawan pepungkuran pun bapa bakal nyuwun pamit mentu jaba ana kedadean apa inggih kanjeng bapa pengembang Durna Thank you.
merena subeng jiwang arono katine netrane nganggo rapok sabdane nggo kelo ringkane kora saketer weladalah laikono menungso pewujudane kok gegilani menungso-menungso tugelan ono totok lan capit kaya yuyu bah kowe yen ngomong ki aja mung waton ngomong dapurmu ki sawangen kowe ngilo kowe ngaca pewujudanmu menungso ning ana sungute padha wae kowe karo aku kowe menungso tugelan sing menungso tugelan ora memper ki kowe sing tugelan ora memper ki kowe wah kurang ajar kowe wis wani ngarang-arane aku wong menungso tugelan kelakon sempalane dadi apa kowe aku mati dengku mati dening aku kowe menungso tugelan ora capite mati dening aku kowe menungso tugelan ana sungute mati dening aku mati dening aku lho ojo kok rame temenan wapak kowe oh jabang bayi ala kene apa ngloro meh kembar pewujudane pada dene nome siji ana capite ana totoke siji ana sungute nek sing genah mau wis perkenalan Darantasena. Oh. Lek dene ana capite ning rupane meh padha. Ana apa kang garek? Ya lho, Tong. Ngene ya, Tong, aja duwato ya, Tong. Ora kurang atuh. Le. Wae. Lah kok dadi ana bocah kembar kaya ngene siji ana sungute, siji ana capite. Mati dari ngaku, mati dari ngaku. Ayo. Yen pancen kowe satrio wani tanding ngono aku nganti mati waduh padha yen kowe pancen satrio tanding ngono aku nganti mati yen pancen kowe dadi pepalang arep tak laporake nang ngarsane bapakku wah ora usah pamer wong tuwa yen pancen kowe dadi pepalang yen pancen kowe iki ngalang-alangi aku ora wurung kowe yo tak laporake marang wong tuaku wah melu-melu kowe arep ngelarane atuh laporake nang ngarsane Kanjeng Rama Werkudara ya Kanjeng Rama Bratasena wah padha wae kowe tak laporake Rama Werkudara ya Rama Bratasena wah kowe aja ngaku aku kowe aja ngaku aku Bratasena Werkudara ki bapakku Bratasena Werkudara ki bapak wah kurang ajar
Mandek, mandek, mandek. Mangga sabar sabar. Yang dipisah di sini kodeneng bertone nyalawat di teman nyebut-nyebut darah berantasenan darah berkudara darah antasenan mangga kula aturi sabar kedap niki nuwun sewu panjenengan menika sinten? Aku kengaran ya kowe mau Raden Srenggini saking pundi saka ing samudra kedasar aku putune Eyang apa kuwi Rekoto Tomo? Oh, Eyang Rekoto Tomo saka samudra kedasar. Ibumu Rekotowati. Lho kowe mau nyebut bapakmu Bapak Werkudara, ya Bapak Bratasena. Wah, aja ngaku-aku kowe. Aja ngaku kowe Srenggini. Bapak Werkudara ki bapakku. Bapak Werkudara ki wong tuaku, dudu wong tuamu. Ora ana jarate Werkudara duwe anak kaya kowe. Ora ana jarate wong tuwa ki duwe anak kaya kowe. Padha wae, kowe aja mung ngaku aku. Werkudara kuwi duwe anak mung kaya aku. Srenggini, kowe aja ngaku aku. Wah, iki sing dadi demit Srenggini marake bapakku Werkudara nandang penyakit. Wela bilai mangkirin doro gati kocok walah kepriwe maning ya daneng aku aduh aduh, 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 wah kurang ajar, demit Srenggini gue. Aduh, Kanjeng Rama, Kanjeng Rama Werkudara tulungono aku, Kanjeng Rama, ora usah nyebut-nyebut Kanjeng Rama Werkudara. Wujudanmu kurang pantas dadi anake Werkudara kurang ajar kowe demit Srenggini welah iki pancen menungso kurang ajar oh iki demit Srenggini sing marake Kanjeng Rama Werkudara ki nandang lelara ora usah melu-melu kowe sapa wah aku iki Antasena aku teko mrene goleki bapakku ya kowe kengaran Werkudara ya Bratasena aja macem-macem Werkudara Bratasena kuwi bapake Gathutkaca. Gathutkaca kuwi anake Raden Werkudara. Kowe ora usah macem-macem Antasena Srenggini Suwanaga. Ora mungkin bapak Werkudara ki duwe anak kaya wujudanmu. Ora mungkin kepiye ya mungkin wae. Mungkin wae. Lae. Kau dadi antarane mungkin karo ora mungkin kepripun mangke rumiyin darah gaduk kaca niki Srenggini nggih anake Werkudara Antasena nggih anake Werkudara mangga sami-sami manggin darah Werkudara disranani ben mari We'll be right back.
hehehe. Sigro bolo kang tumingal prang sampo samyong ngedali ing patih ditya kala pintulu Kanjeng Gusti Gusti Prabu Winang Koro Yakso kepiye nggonmu sunutus golek sarana kanggo numbal negara timbul petaunan. Siji Bonowati arep tak garwa kaping pindhone wujud Ludira Getihe Werkudara sampun pikantuk damel Gusti menika Bonowati sampun kula bekto sampun kula boyong mangkono banget bungai ngatiku lah getihe Jodipati kepiye dereng saged kasembatan urung bisa kelakon yen kaya ngono diluruk saiki ana ing kasatriyan Jodipati tak jangkae dhewe. Meroto, Jaya Meroto, Werkudara tak jaluk kanthi lelaning atimu getihmu kanggo tumbaling praja timbul petaunan aku Prabu Ditya Kala Minangkara Yaksa bakal nguntapake nyawamu tak jaluk getihmu kanggo numbal praja timbul petaunan. Lai Ndoronto Seno Ndoro Gatukaca Ndoro Srenggini niki wonten sing nyengkala kalian tiang sepuh panjenengan ratu saking timbul petaunan Prabu Winangkara ngarepake getihe wong ngatuamu yen kowe bisa balekake ratu saka timbul petaunan kowe bakal diaku anak dening Werkudara. Ndoro Antaséna iya Kaki Semar Sigro bolo kang tumengal prang sampo samyo ngedali weh ana menungso ora memper metu sungute dasar kepronyoto aku Antaséna anak Werkudara ya Bratasena luap-luap nggonmu kecaturan nantang lan ngalap getihe Kanjeng Rama Werkudara arep kanggo tumbal dasar kepronyoto nggih Werkudara tepatene tak sembelih getihe kanggo tumbal praja timbul petaunan konangan Antaséna modar dadi apa kowe. Hehehe
alah menungso remember separo wujud menungso ning ana capite ana totok ning gegere sapa jenengmu aku Srenggini anak Werkudara kowe sapa aha aku Patih Ditya Kala Bentolo tak jaluk kete wong atuamu Bratasena tampan iki waduh wah weh Lenggono Tawau Tanding Dyasa Raden Antasena kalian Ditya Candrapati ketaman dayaning sungut sanalika Candrapati sirna margalayu ilang wewujudane dadi gelang Candra Kirana laiki patine Candrapati la kono wujud gelang wah gelange sapa iki yo adalah tanding diyoso Raden Srenggini kalian Patih Ditya Kala Bintulu kena dayaning aji totok sewu padha saknalika Patih Ditya Kala Bintulu sirna margalayu ilang pewujudane dadi kampuh poleng bang Bintulu agemane Raden Bratasena iki kok banjur ana pewujudan kampuh poleng bang Bintul jari teh sapa iki belah dalah sapa iki Gatukaca bali kowe sapa ratu timbul petaunan Prabu Winangkara Yaksa tak jaluk gedhe Werkudara wah sampluk raimu waduh Tanding Dyasa Prabu Winangkara Yaksa kalian Raden Gatukaca kaseser yudane kena kapotol gulune sirna margalayu ilang wewujudane Prabu Winangkara dadi gelung Minangkara iki wujude gelung Minangkara lho iki agemane bapak gelung Minangkara pak iki gelunge keri pak
darah-darah kok ngerem layu kok banter temen ndoro gadu kocon ndoro srenggini ndoro onto seno ndoro ayu arimbi kaki semar kulim layu cepet temen ora cepet ya ketinggalan waktunya wis soyak-koyakan niki kok dadi agemane ndoro broto seno anak gelung minanggoro gelang condro kirono kampuh poleng bang bintul aja kok pada patring serarah orang genah temen apa wis ora tau kanggo dadi ora diopeni jajal diagemake agemane kok gereng-gereng meneko kaki semar agi ngulet kaya wong tangi turun ning jane ki wis mari waluya temat jati bisane gerah bisane sakit mergane ki agemane pada lunga wah kaya no swara tanpa rupa sapa sejatine Arimbi garwaku Kang Mas Werkudara sampun waluya jati jeti temah rahayu mari aku Klemar Gus Ndoro Werkudara sampun waluya jati jati temah rahayu antuk pangestumu pantungangmu aku waluya temah jati aku mau neloro saiki bisa mari niku awit saking Dharma Bakti putra penjenengan anakku Gatot wah pancen sekarang ini Gatot anakku lanang bocah sing tak domo-domo bocah sing tak damu-damu bisa mendem jero mikul dhuwur derajat ing wong tuwa wis bisa paring usada marang wong tuwa wah gedhe panarimaku matur nuwun Gatot kowe bisa maliyo jati temah rayu wong atuamu kali soking Sukerto iki Kanjeng Rama Werkudara ning yektosipun mboten namung kula menika wonten srenggine kalian pun Antaséna wah sapa srenggine bocah ngendi Antaséna bocah ngendi nuwun-nuwun sewu panjenengan kula ngelingaken nek larene ditakoni mengko malah dadi bingung sing cerita kula mawon men bisa cepet rampung mengko anger bocah sing ditakoni ora rampung-rampung srenggine Antaséna niku anak kurang ayu nalikane panjenengan niku wonten kayangan samudra suci teng mereka wonten bocah ayu denok deblong sing kala-kala bukti injene anger agi adus nang sampeyan mbok wah urang ayu iya aku kelingan bocah ayu manis kuning manis kok kuning manis ya ireng orang ana manis kuning paduke junung paduke junung urang ayu kena ngopo karo urang ayu nalikane panjenengan kondur menika urang ayu garbeni sing metengi sinten aku nah jujur bagus lah anake urang ayu kae kon dijenengi sapa Antaséna lah niki Antaséna wah Antaséna anakku iya pak aku Antaséna anak Werkudara wah gamblong wis gede wis dewasa anakku Antaséna panjenengan iki ora rumangsa ngopeni ora rumangsa ngempani duwe anak segede itu wah yo klemar ke anakku Antaséna pektiku katur Rama yo tak tampa kepriye biyungmu urang ayu isih ayu apa ora tesih Romo Kyai niki wau weling kangen jere Rama Werkudara kon kondur maring kayuangan
Samudra Suci sesuk aku tengecak konco-konco batir liane tak jak wisata menyang Samudra Suci. Eh kejawi sakine ku ngene iki Srenggene. Srenggene ku anake sapa? Srenggene niku putune Rekatatama. Rekatatama duweni anak wadon kengaran Rekatawati. Nalikane Ndara Kurdara ajeng wangsul niku ketingale kangen sanget. Ngantos kedalaken Kama. Toyo Kama niku mrojol ngantos menika dipun dahar kalian Rekatawati garbeni dadine Srenggene. Srenggene nggih ana panjenengan. Wah, Srenggene anakku lanang. Anak orang ayu karo anak Rekatawati. Bejo aku ngaturake pujo syukur kaki sebar aku bisa waras wiris selamat. Niku nggih srana anak mulane anak niku gede pandongane maring wong tuwa. Anak niku gede pandongane maring wong tuwa. Wong tuwa loro anak bisa maluyake utawa bisa marekake niku anak. Wah, anakku katot. Antasena Srenggene bedhe panuwunku. Jelambrong nang endi jelambrong? Kula wonten wingking mriki Kang Mas Werkudara niki kula sek nulungi Banawati. Walah malah niki ketingale pegel-pegel Banawati bar digondol karo Prabu Minangkara sekula pijeti niki malah pupune lecet. Malah pun dugi semonten nggih pun enggal-enggal dipun sarasaken mangke tumuli dipun jujukaken nggih dipun antar wonten negari Ngastina. Mboten kajenge wonten mriki kemawon seminggu napa rong minggu. Ampun ngoten kok malah dadi goletan kelemar. Kepriye niki gandeng lelakon sampun paripurno lelampan sampun paripurno niki malam pun kepancal wayah milaripun monggo dipun cukupi semanten rumiyin lampanipun lakone opo. Lakone niki bingungi lakone Srenggene takon Rama, Anantasena takon Rama. Jangkepe genai niki nggih lakone Antasena Srenggene takon Rama. Nek sing jawabane Srenggene takon Rama ya luput. Antasena takon Rama ya luput. Sing bener ya Antasena karo Srenggene takon Rama. Ya ora ana sing nguli TV kaya kowe to. Uli ngono kono jane temenan apa ora? Ya temenanan. Walah. TV-ne mun disiapaken dadi sing jawab. Angger jawabane Srenggene takon Ramatok salah. Angger sing jawabane Antasena takon Ramatok salah. Kudu kumlit Antasena Srenggene takon Rama. Nembe ana lakone, nembe ana nek men jaman almarhum Dalang Gina kuwe Srenggene takon Rama ana periode 1 ana periode 2, seri 1 seri 2. Nek niki Dalang Gina dicampur Antasena Srenggene takon Rama. Wancine wis paripurna. Sumrambahe kang amengku kang